Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumul qisasu fil qatl. Al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha. Faman 'ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Dzalika takhfifun min rabbikum wa rahmah. Faman i'tada ba'da dzalika falahu 'adzabun alim. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling akeh kang padha iman. Kutiba den fardhoake alaikum ing atase sira kabeh al-qisasu wa qisas fil qatl ing dalem wong kang den pateni. Al-hurru ta wong kang merdeka iku den pateni bil hurri sebab mateni wong merdeka. Wal 'abdu tawi budak iku den pateni bil 'abdi sebab mateni budak. Wal untha lan wong wadon iku den pateni sebab bil untha sebab mateni wong wadon. Faman mongko sing sopane wong ufia dingapura lahu kuduine wong min akhihi saking sedulure wong kang den pateni syai'un apa suwiji-wiji fattiba'un mongko iku nganut bil ma'rufi kelawan becik wa ada'un lan nekake ilaihi maring wong bi ihsan kelawan bagus. Zalika mengkono-mengkono nganut iku takhfifun iku kaentengan mirrobikum saking pengiran sira kabeh wa rahmah lan dadi rahmat. Faman i'tada mongko sing sapa wong i'tada kang aniaya sapa wong ba'da dzalika ing dalem sawise mengkono-mengkono ngapura falau mongko iku keduwene wong adzabun utawi siksa alim kang den wilang lara. Wong-wong mukmin iku dielingake dening Gusti Allah, netepake merdokake anane kisos pepadan sebab perkara paten pinaten. Lah wong merdeka iku dihukum mati sebab mateni wong merdeka. Iki hukum nggih, hukumipun Gusti Allah ingkang sampun ugi dipun laksanakan rumiyin rikala jamanipun Nabi Musa alaihissalam. Dadi sing sapa wong iki kok mateni wong ngeten iki, mateni wong niku ya kok kudu diwales dipateni. Nah wong merdeka dihukum mati sebab mateni wong merdeka, tegese sing dudu budak iki wong merdeka. Niki nek mateni wong merdeka ya kudu dhewe kudu dipateni. Lan budak iku dihukum mati sebab mateni budak. Budak paten pinaten, nah, kok wajib dikisos, genten dipateni. Wong wadon dipateni sebab mateni wong wadon. Dadi wong wadon dadi wong wadon dadi. Nah, iki kudu hukumane ya hukuman mati. Kang mengkono mau yen ana tuntutan saking kang duweni hak kang menuntut. Sing sapa wonge mateni wong Mongko nuli wong kang mateni dingapura dening wong kang duweni hak nuntut gitu. Wong kang mateni wajib bayar diat, wajib bayar denda marang kang paring pangapuran mau. Dadi nek upamane menapa dipun ngapura, di ngapura njur bayar diat, diat menika denda, bayar denda menika kenging. Sing sapa wonge mateni wong mongko nuli wong kang mateni di ngapura dening wong kang duweni hak nuntut, wong kang mateni mau wajib bayar denda. Diat niku denda marang kang paring pangapuran mau. Dadi pihak sing dipateni ya nggih. Nggih. Misale kados menika nggih kasus sing gedhe-gedhe Ferdy Sambo gitu. Aku nek menapa sing pihakipun sing dipateni kok menapa mboten nuntut, sebab wis dikeki menika mboten ana apa ning wajib napa maringi diat, maringi tebusan. Wong kang wis ngapura kudu miturut laku kang becik. Lan wong kang mateni ya kudu mbayar kelawan bagus, ora kena ngendende lan ora ngurangi diat kang wis den tetepaken. Kang kaya mengkono iku kaentengan saking Gusti Allah Ta'ala lan uga rahmat saking Gusti Allah. Dene Gusti Allah Ta'ala ora mesthekaken kudu kisos utawa mesti kudu mbayar denda. Sapa wong nganiaya maune wis ngapura sehingga wong kang wis mateni uga wis bayar denda marang sing hak nuntut gitu. Dumadang wong kang nampa dendhan mau isih males mateni wong kang bayar dendhan mau, dheweke ditetepake oleh pasiksan. Nek wis di napa wis dikai denda, wis didenda barang kok isih tetep mateni, isih nuntut ngoten niku nggih. Ah niki dheweke bakal oleh siksa ngoten. Tegese ana ing donya diwales dipateni genteng. Genteng. Jadi sampean paten pinaten ngoten menika nggih. Kok nek anu ya genten dipateni dheweke, diwales dipateni nggih. Ah kuwi isih di napa isih dihukum sebenarnya akhirat ngoten nggih insyaallah. Ana ing akhirat bakal diwales ana ing neraka iki. Dadi nek wong wis ngapura kok isih dendam, nah, misalipun kados mekaten menika. Nggih, niki mengko lawong mau genten kudu dipateni genten. Diwales di napa? Genten diwales di diat wau dipateni genten. Nah, bareng ngoten nggih dheweke engko bakal oleh siksa nang neraka. Walakum fil qisasi walakum lan iku keduwene sira kabeh fil qisasi ing dalem nindakake kisos. Hayatun utawi urip ya ulil albab, he wong-wong kang duweni akal. La'alakum supaya sira kabeh tatakun iku padha wedi kabeh. Nggih, sira kabeh padha wedi marang Gusti Allah. Di wong sing menapa ngaten menika men aja paten pinaten kanggo kelanjutan hidup kehidupan ana ing alam donya. Nek niatipun kados mekaten menika. Nggih. Kutiba alaikum ten fardhuake alaikum ing atase sira kabeh idza hadara. Idza hadara nalikane arep teko ahadakumul mautu. ing salah suwijine sira kabeh apa mati, al mautu apa mati. In taraka lamun ninggal sapa salah suwiji sira kabeh khairan ing luwih bagus, al wasiyatu apa wasiat, lil walidaini maring wong tuwa loro, wal aqrabina lan pira-pira kerabat, bil ma'ruf kelawan becik, haqqon kelawan hak, alal muttaqin ing atase wong kang padha takwa kabeh. Faman mongko sing sapane wong, badalahu kang padha ngowahi sapa wong ing hak, ba'da ma sami'ahu ing sakwise krungu sapa wong ing hak, fa innama ithmuhu anging pestine utawi dosane ngowahi, alal ladzina iku ing atase wong akeh, yubaddiluna kang padha ngowahi sapa wong akeh ing hak. Innallaha satemene Gusti Allah iku sami'un dat kang maha midhanget, alimun tur kang maha ngudaneni. Tindakan hukum kisos iku nambahi urip. Nah, supaya apa? Supaya intinipun menika nang donya iku aja nganti berbuat cidra karo wong liya. Amin. Damai ngeten iki. Aja paten pinaten, aja mitnah, aja padudon ngoten menika. Intinipun kados mekaten nggih. Terus Al-Qur'an nggih, Al-Qur'an menika ndhawuhaken ingkang supados sedaya para menungsa menika do rukun, do rukun. Tindakan hukum kisos iku nambahi urip, ateges ngurangi paten pinaten. Dadi karepe niku nek dipateni genten dipateni ngoten nika supaya napa? Supaya men liyane iku do kapok, ora padha mateni wong liya. Ibaratipun kados mekaten. Jalaran wong kang duwe sejo mateni wong iku yen dheweke ngerti sapa mateni wong bakal diwales dipateni, dheweke nuli ora sida mateni. Ya karepe ngaten menika nggih. Wah, hukumane mati kok ya. Wah, ora, tak ora mateni nggih. Gelut, wong gelut terus sing salah siji kok mati niku mlebu neraka kabeh nggih. Wong Islam dong, Islam gelut nggih. Niku nek sing siji mati nggih, ya niku ya sing mati ya mlebu neraka, sing dipateni ya mlebu neraka. Sebab napa? Nek ora mateni dhisik ya engko bakal dipateni lah ngoten nggih nika. Mulane Gusti Allah Taala netepaken hukum kisos supaya kita padha wedi mateni wong, aja ngantek mateni wong nggih. Faedahipun dadi hukum Islam, hukum kisos iki adoh bedane yen dibanding karo hukum liyane. Jalaran wong kang nekat mateni nggih, nekat wani mateni iku langka banget. Nanging yen wong kang nekat wani dibuhi iku pirang-pirang. Dadi nek nekat mateni biasane langka. Ning nek napa minta dibuen nang penjara nggih menika ya do wani, ibaratipun mekaten nggih. Mulane hukum Islam menika hukum sing aja nganti wong iku nglarakake wong liya. Wong kang lara nemen arep mati iku yen tinggal bondo supaya padha wasiat kang adil, wong tuwa loro aturane semene-semene, kerabat nggih weh ana semene-semene. Sing sapa wonge kang krungu utawa weruh wasiat mau ing kono cidra ngowahi sejatine wasiat, upamane 1000 digandakake 2000, iku dosane bakal disangga wong kang ngowahi mau. Gusti Allah Taala midhanget pengucape wong kang wasiat lan mirsani tindakane wong kang den. Wasiati menika ayat sak bakdanipun. Jadi ayat menika ayat ingkang nomor 178, 179 nggih, 180 nggih, menika mengku maksud ingkang supados aja nganti padha dene wong ngeten nggih, wong nang alam donya menika ampun ngantos menapa berbuat paten pinaten, aja nganti fitnah memfitnah, aja nganti padudun lan liya-liyane nggih, sebab bab-bab ingkang kados mekaten menika menika otomatis perbuatane setan. Dadi setan sing mbujuki ngeten nggih. Dadi setane mbujuki, ayo padu, ayo padu, ngono. Nah, susu padu padu padu, akhiripun mengko dadi paten pinaten. Menika salah setunggal saking reka dayanipun setan. Dadi reka dayane setan ngaten menika sanget manis nggih. Menika kemawon, mugi wonten manfaatipun. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi.